Lek dari jarak radius 70 km kok ambune penguk ngamplengi sampean urung atus pirang taun to Lek. Klambine kok kaya blas ra tau saleni. Weh bocah, ojo ngece. Aku duwe 30 style klambi kok ngene iki. Wah, ampun Lek, Rasa ampun Lek, sok ampun Lek. nyepeleki. Ojo dumeh. Ojo ngece, senajan ngene-ngene iki wis tau melu perguruan. Perguruan apa Lek? Perguruan godhog mie. Yo perguruan pencak silat to lele. Lek jan-jane aku rene iki ming arep nanjehke nek aku ki sida njileh duwite wing kayok Lek. Nyo, 2000 to. Jan-jane ya kurang Lek. Tambahi 13.000 ya ora apa-apa Lek, tak ge tuku nasi padang karo es teh siji. Wo, wong kok kurang syukur nyo, rasake tendanganku Ampun, wae Lek. kena ganjel weteng daripada tuku sego.